B. Apa bahasa Inggrisnya hitung semua? Oh, celek. Elek ngangen niru bangsamu. Weh dong pora to? Aku Lah nek aku dong ora mungkin tekok. sibuk aku ki. Ora nek waktu kanggo jawab pertanyaan receh ngene iki. Lah wong pertanyaan receh lho. Kurang karuan iso jawab. Omonge iso apa ora? Kulinane nek ditekoni gelagepan kok. Ngerti pora aku ki Dewan Perwakilan Dalan Bayi, wong penting selama iki. Ya roh aku nek wong penting. Kok mbok takoni ngene ora level aku asline, tapi piye neh terusan. Enggak padune ra iso jawab lho. Lah nyapa lambemu nyungir. Rungokno. Iya ket mau lho tak rungokne. Nggo pulpen, nggo buku. Ndak jawaban ngono dadak kon nulis. Diangen-angen lho iso. So, aja tekok neh bar kuwi ya. Iya ndang iso apa ora? Hitung kuwi count. Tulisane COUNT. Wacane count. Lah nek semua. Semua kuwi all. Tulisane ALL. Iya, jajal digabung. Dadi apa? Dadine digabung. Hitung semua bahasa Inggrisnya adalah counter. Kok Lah lak tenan. Mulai gelagepan to. kok tak buat ae HP ki. Tak buat. Ini parah ini. Anjay.